Masak sayur asem, sambele sambel iwak pe, gatukane karo tempe goreng. Halo Kak, iki mau esuk aku wis blonjo. Ana janganan asem, lombok, iwak pe karo lele panggang, karo wan tempe nerong iji. Iki arepan tak sambel guys. Diawali dengan godhog lombok, brambang, bawang, tomat yo guys. Lanjut jangan asem sing wis tak petleti mang langsung tak umbah yo guys. Bar ngumbah sayurane lanjut iki aku goreng iwak pene yo guys. Iki mang iwake ku siji gedhi ngono lho guys, tapi tak ketok-ketok dadi beberapa bagian ngono kuwi mau. Iwak iki ku nek digoreng iku lengone mesti muncrat-muncrat kok guys. Kadang yo ngasih mbledos barang kok guys. Hehehe. Nek iwake wis garing iki lanjut dientas yo guys. Bar goreng iwak pe lanjut goreng lele panggange guys. Iki mang aku tukune gorong iji yo guys. Soale digawe gatukan iwak pe. Iki lanjut goreng mendoan yo guys. Cuacane mendung, mangane nggawa sayur asem. Gatukane mendoan yo cocok guys. Oh alah guys, tak sambi meteti lombok kok malah tempeku kobong lho. Gosong-gosong lah ora apa-apa guys, bareng dipangan dhewe ae kok. Iki mang bumbu sambele tak blender yo guys. Lanjut iki nggawe sayur asem-aseme. Bahan-bahane gur bawang merah, bawang putih ditumis yo guys. Lanjut dikeni banyu sak galon. Hehe. Ora guys, secukupe ae banyune yo. Nek wis mublak-mublak ngono langsung ae sayurane dicemplungno yo guys. Iku kabeh sayurane ana terong, jagung manis, kacang panjang karo godhong kedondong yo guys. Sambil ngenteni sayure mateng guys, iki lanjut gawe sambele yo. Sambel sing wis di blender mang langsung ae dicemplungno nek jero wajan yo guys. Aja lali dikonsrang-kangsrenge. Dilebokno bumbu seasoninge yo guys, ana gula, uyah karo moto yo. Bar dikeni seasoning lanjut iwake masuk yo guys. Walah iki ngono mesti rasane enake ra kaprah guys. Wis siap mengentekkan sego pokoke.